penting sik dirungokno. Terus ngono iki mang ana ucapan saka Gus Amin. Matur suwun melu ndedonga. Ana kembang kopi lan selendang sutra kuning iki mengko mudune sangka prau layare dhisik. Nah terus kaya apa lak ya pelok nang slendro. Nah sing penting lak ya maestro kok. Nah iya. Sindene sing jumeneng Jawa ket mang lak Mama Sutik durung diketokno egolane aja. Tak gombolno karo sing bentro uga Erlita. Mbak Ratna ket mang ya. Telu pisan ya ngono. Ratna sampean dekek tengah. Ya, sampean cepet. Mboten napa-napa dicepit kula. Biasanya nyepit sakit kecepit. Biasa nyepit sakniki dicepit. Prau layar mudune iku mang. Panyuwun sing teko Madura iku mang ya. Oh dudu sutra kuning lah ya. Ya. Kembang kopine gampang-gampang meni-meni. Pun nggih. Prau layar. Sing pungkasan. Asik. Maestro nada. Yo semangat. Teng apa ngaton awe-awe rayogane becik kali wae dene sesuk-esuk sepisan maneh mangati
Yuk sutra kuninge. Asik-asik. Laras Banyuwangi. Wis, Dok. Ana kurange njaluk pangapura. Iya, Pak. Kalau nak ndaramu Janaka oleh padha bakal ngupadi keng neraka. Ya ndaramu Bratasena tuli. Ayo, Mak. Kus ndara kula Den. Ayo nak. Ndara kula Janaka.
Semarang Pandhawa meng sembarange wong buta munang munung Ndara kula Janaka Gusten Ngupadi Ndara kula Bratasena menika dipun madosi dhateng pundi ya Kakang Semar jomblo nggih Den ana ndi papan dununging Kakang Bratasena mula gage dina iki ayo tutna laku jantraku enggal-enggal pinanggih marang pendaramu gedhe kaya ngono Semar prabaning Raden Naga Tatmala aduh Raden nadalah ngaturaken kabar diwasa kula Raden lungguh Kang Prayoga Sira pamandriya ngedakake Duraskawa sekti lawan tandingan Raden Naga Tatmala wadah sedengan mo yamin iki mo temenan ngene iki ngarep terus ana sak piring ngono gak ya sedengan bagiamu menisuk nak aja kuatir bagiamu menisuk kok nek dibagai saiki wah kaya apa dadine ngono ya mo Ndara kula Naga Tatmala iya Bagong panjenengan ingkang sampun marak rawuh pinanggih Ndara kula Janaka ajenge teng pundi aduh nuringgih Raden ngaturaken kabar tiwas kados mekaten ngaturna kabar tiwas marang ingsun Naga Tatmala wigatine kaya apa ngaten Raden sejatosipun wonten ing Saptapertala menika wonten wujudipun menika mengsah ingkang rebat kalian Mbak Ayu mboten wonten malih kejawi menika ratu saking puser bumi Naga Baginda Raja kepingin badhe malakrama kalian Mbak Ayu Nagagini kados mekaten mongko Mbak Yu Nagagini menika sampun ngandhut sampun wawrat meh kemawon babaran lah banjur Kakang Bratasena nandi Naga Tatmala lah menika Raden watawis dangu Kakang Mas Bratasena menika mboten manggi Mbak Yu tawi niliki kesugenganipun siponang jejabang kados pundi menika dadosipun kula rencangipun cobakah ananging abdi kula menika mboten saged unggul kados mekaten Duk Raden ya apa nak iki nak wadah sing gak tepak ya ndaramu gedhe nek ngono mah kok gak tepak lah ya apa sih mah saiki nang Ngamarta ya gak ana Jodipati ya gak ana digoleki nandi-nandi gak ana nek bojone sing ana kayangan kono ya gak ana terus digoleki nandi ngene iki aja salah tampa wong iku nek salah tampa ya kaya kon ngono iku lah terus nandi iya nek gak napakno anake lho wong daramu gedhe ngono wong berpikir tak kandhani gak ngawur ketok bojone bobot itu terus anggitmu sing ditiru po nang jejabang sing ana kandutan iku ya tingkah lakune wong tuwa lanang ngono lho Gong nek pancen daramu gedhe iki mang tumindake akeh maksiat ya besok anake ya kaya ngono tapi nek tumindake daramu iki mang diarani topo umpamane ngono lho gak ya besok iku dadi anak iki mang tepak aja duwe
Panyakrabawa sing kaya ngono aja duwe fitnah sing kaya ngono kok niku. Iya nek gak ndaremu iki mang nglakoni tarak brata ana ndi papan dununge awak dhewe durung ngerteni. Ya ngono ya garo moyoanmu. Beke ya ngono lho ya embo ngono lho. Wong jenenge lho iki sing ana kono arep-arep jarene. Kados pundi Raden? Iya ya yen kaya ngono naga Tatmala. Ngupadi Kakang Mas Bratasena ya ora pinanggayuh. Tutno aku bakal tak rampungane sapa sing gawe dawuh ana ing Kahyangan Saptapertala mengkono Raden. Kula dherekaken duh sinuwun Raden ya kados mekaten. Monggo Raden kula dherekaken. Ayo Kakang Semar nggih. Ingkang araning Baginda Raja wani ngrebut marang Mbak Ayu Nagagini mara gagah ana iki panengah Pandhawa Jana wah lantala pungkasane ngene ning rat Destia maluncana karna karni watekana wis nyawiji latara sapa sing sesumbar aku Janaka iya sliramu sapa Ratu saka ing buser bumi Prabu Naga Baginda Raja niki sing ngarepno Den ngene iki wonge nggih pancen gedhe dukure kaya Ndara Sena tapi wong sisike kaya ngono ngelumut-ngelumut adalah apane Sena aku adine wah minangka wakiling Maragagitina iki Nagagini Pegat Nakarama bakal tak arabi perkara siponang jejabang tak akoni anakku yen bisa gawe patine ngrisang permadi kena sliramu mboyongi Mbak Yu Nagagini wah kelakon dadi pengewan-ewan wadamu awas ayo Den tantang gawe ya
Wah. Wah, adalah kok kalah lu, Dek. Masa Nun mungsu tangane merit-merit dirijine sagantal-gantal ngoten mawon kok dadak loro numplek ngeten iki. Ayo ya apa sampean niku. Sing tekad ngoten kate Rabi Ayu diwangi klesetan ngene. Nang grika nang lho. Aduh ana kawan. Antep tangane lho nggih wong Penengah Pandhawa Janaka tapi sampean duwe kawiyanan, duwe kasekten lho. Iya Punakawan, wisa jenengan kangge napa bagus tampan ana wisaku. Mundila Arjuna ning rat Dastya maluncana karna-karni watekana musnyani jaya ana jaya ana apes jaya jayaning Sang Prabu Naga Bagindaraja apesing risang bermati abrajeng marang panjenenganing Sang Nata ing puser bumi sinember wisa melanya haragari kapidara Sang Janaka ayo sambatom Kang Pertiwi ayo nono kadiktayani Bagindaraja ana sembur itu wisa mblanya ragam nadyan ora tekaning pati nanging sliramu wis gerang-gerang kaya kuwanda ayo sapa sing nulungi liramu Janaka Mo mrene apa? Waduh dadah ya apa mo? Wah, mlaku sakmono bantere. Ya apa nak iki nak ndaramu gak obah. Delok dodone nak kaya wong kobong iya mo lho iki mau mbebayani mo sapa sing iso paring senjata pitulungan iso maras mbah sampean tombo jampeni mbah
Ayo nak. Niki sampean tombo jampeni Kakang Semar iki lak yo ndaramu Janaka nggih disembur nika wau sing tukang suwuk ya apa mo kaya tukang suwuk oh niku idu wisane Mbah niki sampean tambani iya Kakang Semar sing asale saka wisa ya tak tapakan ning wisa bisaning balik waras Jinalu dening sang pukulun anta buka was wis asal usul boleh jatiwuni Janaka waras ger Semar ora butuh kae-kae butuh kumung nyambut gawe matur gunging panuwun pukulun ngger panjen nggih sinten maling kang suka paring tombo jampi asale wisa nggih warase teka wisa nggih ngeten niki pun penggawane sing tuwek lumrah Kakang Semar umpama iku tak tanding ana dhewe kit mang ya rampung tapi mosok ya sing gerang iki melok tumandang gawe sing duwe tanggung jawab si ana nggih bener sampean umpama sampean tandangi dhewe ngoten nggih rampung kit mang sore-sore mang rampung tapi lak ya pungkasane sing tanggung jawab iki sapa wong sing duwe bojo iku dudu aku. Apa meneh iki ndaramu Janaka ya dudu lho. Bener mo. Nah, iki nuntut tanggung jawabe. Lah sing lanang kaya apa ngene kala men. Mosok sing lanang dikongkon ngleset ae. Heeh. Budal mancing ngono. Ah, repot arek lanang saiki. Dituntut tanggung jawabe ya loro ales ae. Mula kaya ngono iku lho Bagong Kakang Semar nggih Mbak perlu digoleki ndaramu anak kula ngger Raden Permade wonten dawuh pukulun monggo cecaketan kalian ingkang Mbak Yu kinten kula mbok menawi sampun meh babaring sipon nang dijabang nggih kula dherekaken duh pukulun monggo nggih
banyu mili sarwa kandha watekono raduning ayu sumeblak gandanya arum Rama iya nduk Kakang Mas Bratasena mboten ketingal marak sowan Rama kebacut bojomu nduk. Mas iya sih gak eling karo sing wedok mbok ya elinga. Sipa nang jejabang sing dikandhut. Janaka ngger wonten dawuh Bukulun. Mbok menawa pinanggih marang rakamu ya ngger, mbok ya dimutna. Nguninggi mboten kirang-kirang anggenipun ingkang kula pun Janaka ngimutaken ngene lho ngger lho delengen dhewe sih wis semono gedene iku lho nganti tekan Yamana Yamene ora disambang telik Gong apa mau iya Rena yen wis bayine wis katene brul ngono ae kate gak brul ya apa lho mau setengah papat mau kok ya apa kon niku. Ya ya sedang brul ngono ae kok ya. Lho. Wah, sekali lek etok ngono mah ajake ngono. Wong nek kate babaran kowe tok pangglonge. Ya. Rama, lho niki wau pun medal lho Rama. Lho, metu apa? Duka lho toya napa kok sur. Waduh. Apa jenenge iku banyu apa? Banyu apa sih? Sing ngawiti ku lho banyu apa mau? Yo, ana sing arane jare banyu kawah. Banyu kawah wis sur. Wis metu ngger sampun Rama lho niki aja sampai kentekan nek pancen kentekan banyu iku mau dadine pulih laire iku Wat Kidang apa mau Wat Kidang sora nak Wat Kidang iku sora kate ya apa gak saiki modele loro bedel ngene lho gak kaya metu teko dalan bener nak ceke ngrasakno kaya apa dilairno iku ya apa. Nah, ngono nek. Nglairno ya apa nek dilairno ya apa. Nek dilairno ya gak krasa. Nek nglairno ya embuh krasa beke. Jenenge perang sabil ngono. Nek gak urip ya mati. Nah, iya. Nah, mula nek duwe wong tuwa sing nglairno biyen gak dibedhel lho. Ya kemang lu taubat apa? Kemang keramat iki kemang wadah. Aku nomburi gak melok nyanyi melok. Mbrebes seluh drewes. Timbangane isin tak raupi. Oh, wong ditunggoki karo Bapak Embri katene kaya lur tak raupi ngono ae. Aku tane menusuk nang batin loro. Ya apa ngono lho. Jero iku kan. Iya nak iya. Iso nusuk ngono jarene. Rama lho. Geger menika kados dipun patek. Yen ngono wis cepak nggih. Kene ayo padha. Tak arewangi duwening nambahing daya nggih naga kene. Keringet kaya den deres
sak jagung-jagung gedene. Brol kang ngrewe ni Dewi Nagagini kaya dipatek rasane kaya ngono wong wadon yen bakal babarak ngibarate wong sabil pati yen ora urip ya mati medal saka ing Gaya Arga medal saka ing Gaya Arga apa to ingkang diarani Gaya Arga gua wis ngarani Arga gunung ya ana guwane ya ana gununge monggo yen dijelasno pikiran dhewe medal saking Gaya Arga brol ora wujud manungsa wujuding tatsaka bayi lair ula oh waduh kok ngene putu aduh ukulun goer kulun kados pundi putra pulunan kula kok inggih wujuding menika tatsaka Kang apa mau ya apa nak ndaramu gedhe dadak duwe anak sawer lho endi wae delok nak ulane cilik ya apa rek gak keliru nyithake mau keliru ya apa sih nak lho koyo ngono jarene wis aja nganti kewirangan aja nganti sin karo guru lakimu kaya mengkono nduk tak lebure ana ing samudra monggo kakangku ayo nak delok jaba nak jalani oh yes niate didadar cara ndok cara mas dileler wong anak bagus putri ayu kok wujuding ula prihatin pukulun yang anta buga kagungan putra wayah kagungan putu kok wujuding ula dilebur ana ing samudra gedhening prahara dadiya lindu ana ing segara
pramila benjang umpami sampun dewasane pinaringanami Raden Lindhu Segara bumi mewalian diarani Lindhu Segara ya Lindhu Pertala Lindhu wis ngarani Pertala bumi kaya den rampung ana ing samudra keng putra wayah babar auta mangkono ingkang sampun oncat saka ing kali Bagiratri napakno keng putra Raden Bratasena oncat wah tutu karepe dhewe Kudu karepe dhewe Maratuwa putumu bakal kok untal bakal kok gaduh wani ngajar putumu padha karo wani ngajar mantumu tak lulangi tak dol sak payu-payune aja kok bajutno nak Werkudara ora kok bakal putramu tak perjaya patika ngger pancen niat tak dadar ana ing samudra supaya tambah sentosa daya kekuatane Sena aja kliru tampa Maratuwa kok banjur putumu kok geyepuki dhewe kok geguwel apa bakal kok injem pat aja kliru tampa nggih umpamane mau weruwa nggih sliramu ora bakal sliramu gelem ngakoni anak delengen mau nggih kaya apa mau waduh Semar nggih mrene kok wis mentas teko segara iki mau iki yo ngene lunga budal gak pamit-pamit sampean gelir teng pundi ayo wong kok dadak tuturane iku ada tuturane ae rek ngene kelakuan dene kelaku aku ae kok
Meneh-meneh pun ngoten, Den. Oh, men. Kok dadi wong lanang kok seneng nyitak tok. Kaya apa lah, kaya petik. Petik jago lah nyitak tok. Sing rekoso ya babone to. Kaya ngene wong, iya nak. Mula jarine sing wedok. Ya anak. Bisa aja terusno dalang wedok iki kalau ngomong ngono kuwi. Dalang wedok mentolo ngomong ngono iku. Akhire kan gak mentolo. Ngono. Masa kok kaya ngono iku. Aja diterusno ngoten den iki anakmu sampean delok ta lho. Bagong wis wong madyan kaya ngapa wong panjene. Netepi kewajibane iki wis laire putuku nggih. Kok sampean wajar niku kaya napa? Ya pancene supaya tambah sentosa. Ngoten nggih, Mbah. Mula iki mau, Gong. Sing wiwit wujude kaya ngono saiki wis babar, bareng wis wujud siponang jejabang. Kak mboten nangis belas ngono. Durung iso nangis, Gong. Oh, durung iso nangis. Durung kober nangis nak. Jariku ngene iki ana sing gelem nangis ngono mburi. Nangis tok ngono iki 5.000 wisan. Loro ganteng ngono. Sampeyan jenengi sinten? Wis iki mau tak paringi nama loro. Lindu Segara, Lindu Pertala. Lindu Segara, Lindu Pertala. Iya, Bagong. Banjur kaya apa? Maratuwaku perlu diadepi, Sena, Nger. Sing rebut marang garwamu. Ratu saka ing puser bumi galuh. Naga Bagindara aja dudu mungsuhmu. Werkudara nanging adep ana dhisik. Perlu putuku mengko ingkang ngadepi Semar Maragage dusana banyu gege dhisik supaya gedhe putuku iki. Iki ya apa mo keadaane jero ya apa mo beres aman mo aman keadaane jero aman tibake lanang lho iki mang lanang iki mo tak sangkana wedok tak gerabak ati gerabak barang lho ya apa sih wong tuwek ayo kepengin ro buktine dadak ana kawil-kawile nak. Ya iya wong lanang iku. Nandung dhewe. Nang gedhek nama apane nak? Ya bayine iku. Tetus banyu gege. Jaka marak sowan ing ngersani ingkang Rama miwah. Kengengyang onto bukit. Rama
Kula menika sinten mekaten? Oh, Putu. Aku mbahmu ya, Nak. Panjenengan sinten? Aku mbahmu Antabuga. Engjang Antabuga bener. Sliramu mau tak paringi jeneng. Ya ingkang den arani Lindhu Segara, Lindhu Pertala, Lindhu Segara, Lindhu Pertala. Ya, Putu. Lajeng Sudarma kula kakung pundi? Mburimu kula. Wah, aku bapakmu. Panjenengan tiyang sepah kula mekaten sinten? Panenggak Pandhawa. Bratasena, Wijasena. Sliramu ingkang wis diweni tenger loro marang mbahmu. Mengko bakaling genep jenengmu yen pancen wis bisa ngrampungi gawe. Kalau ana ratu lan sak wadya balane sing padha ngrebut wong tuamu wadon. Pumpung durung aku sing tumandang sapa ingkang duwe kewajiban. Kula ingkang badhe wantun Rama. Kantun ningali. Ayo Mas. Ayo Nak. Dungana selamat. Kudu sing hati-hati, Nger. Surya Bangwetan dari jauh sudah nyata Sopo iki ana jejaka ingkang ngadepi marang aku? Balik tak takoni sliramu sapa? Balik takon iya. Durung tambuh marang aku. Patih Wisangkara. Wisangkara bener. Sliramu mara den tepungake putraning Kanjeng Ibu Nagagila. Wis semono gedhemu. Iya. Sapa namamu? Lindhu Segara. Lindhu Segara. Ya Lindhu Pertala. Lindhu Pertala. Wong tuamu wadon tak boyongi isa ngasorna putrane kenek boyongi wong tuane wadon. Wo sembur wisa mbuh dadimu mara kabehna wisamu.
Sember hidu iso. Kabeh no wisamu. Kabeh no wisamu. Kabeh no. Kabeh no wisamu. Tambah lemes. Iki kentekan wisa. Pandhawa tata gati winusana Indriyaksa Pramaruta si umanayan kaya ya dadak ngendoni kendang barang yamene ganden-ganden payu anake wis jejaka. Ya, jenenge yen ora salah Lindu Segara. Lindu Pertala, Semono gedemu, ya. Aja kuwatir Panakawan, tak boyongi. Iki garwaning Bratasena. Tambanana wisaning Naga Baginda. Wonten dawuh yang anakku putu kungger Lindu Segara wonten dawuh sliramu nampane wisa sing ati-ati yen perkara wisaning wadya balaning kuat sliramu nampa nanging sing siji iki mbebayani kedah kados pundi kula pekaten enjang tak gawani kaca rasa napa menika ya kaca bener kaca rasa iku kena kanggo ngilu yen wis kok adepna mengko ngger wisane tampekna marang sing ngetokna wisa kelakon dheweke mengko kena wisane dhewe ajur sedika wayang hati-hati putu yen mengkono kakeya mara mrene yo adepan dodo yen sira satriya sekti gage maju tambanana medale ponang wisa Naga Baginda Raja tinampanan kaca rasa nyempyok marang hangganing dhewe senjata makan tuan senjata
bakal mangsa marang sing duweni melonyo ragane sambat-sambat mati go ayo mati aku ngene rasane wong nek kepingin bojone wong aduh kobong awakku pinter kon nganggo kaca rasa nganti ngene awakku dhewe durung ngrasakno anune arek wedok iko mangwe mati aku. Ayo sambat Kang Pertiwi. Muragagi iki liramu katon blonyo. Tae bayang aku ya, Dek. Liyane Putu inggih enggang kowe tambah jeneng nak nek ngono. Tambah asma sinten? Sliramu ditapaki wisa dadi tawar. Tawar maksude tawa. Tawa. Mula banyu enek tawar iku ana sing ngarani anta. Anta. Ya jalaran saka sliramu iki mau ngger kena wisa. Banjur tawar lan kuat nampani diarani anta. Nanging nampa karaharjan lho. Nampa reja ngger ya. Tak tambahi jeneng Raden Antarja ngono ngger. Wis ya. Lindu Segara, Lindu Pertala, Antarja. Sampun yang ayo nak. Yo padha kumpul.
wis perjeh nggih Den wis ndaramu wis dewasa ndaramu wis jejaka diwenehi jeneng diwenehi tetenger Raden Antarja ya lindu segara lindu pertala muga-muga iki nampa karahayon bisa nampa kabejan dadi anak sing saleh iso ndongakno nang wong tuwa loro manut marang pernatane agama manut marang aturaning negara bisa dadi putra ingkang pinunjul kaya ngono nggih mugi-mugi seneksenan jagat lan saisine kaya ngoten Gusti ngeparengno putra panjenengan Raden Antarja nggih Gus iya ayo padha santi sekali merdeka tetep merdeka raharja selami-laminya